panjenengan teng pesarean iku goleki ceritane prilakune ahli kubur iki ben seuripe kaya apa kok sampai saiki wis almarhum sik manfaat kok oleh julukan wahdatul wujud walini Allah. Di dalam keimanan sampean enten arah mriku. Lah niku. Mongko kita niki enten fisike akhire kita ten pesarean lenggah mriku enten jin sing minta-minta nyalap barang niku wae. Barang nggih barang-barang niku wae. Nah niku nggih. Nah niku berapa hari, berapa bulan ataukah berapa kita di rumah. Nggih, di rumah. Akhirnya niku barang niku wae enten disalap ten tempat salat. Niku kula nggih ngalami niku. Di tempat salat, di sinten sing mboten seneng kok aneh temen moro-moro iki. Ana kene. Kaya-kaya kehendake Allah. Kaya Allah ndek iki kan ngoten cara kasar. Kenyataane niku mboten niku jin. Nah niku. Misalnya sampean jopo sampean damel dulu, mboten masalah sampean inggir. Nah niku. Misal sampean cepeng wujud dina sampean sak ngoten, enten sing perlu. Sampeyan duwe iki Mas ngene-ngene, ya wis bayaran ngono ae nggih. Mboten napa-napa niku. Lah ngoten niku lek sampeyan beto nemu ngotenan sampeyan ngoten keput imani pun dijaluki. Cukup sampeyan beto mawon babah masih ana sini, babah masih yo napa. Tapi lek enten sing butuhaken nggih sampeyan sadi. Ngoten mawon mangke panjenengan diparingi kepanggih ahli kubur sak benere. Akhirnya niat awali panjenengan keimanan ini sing kepingin weruh lelakune semasa hidupnya wahdatul wujud walini Allah niki mungkin sampai terbimbing sendiri. Lah cara niki Allah maringi bimbingan iki nggih kata modele, mur sampai lenggah, enak ece-ece wiritan, tiyang wujud sing sak benere wong menungso nggih ya, nggih. Wa alam mek malaikat, kula mboten nyandak mriku. Nggih, wa alam anggap mawon menungso menawi sampean salat para lenggah sareng kendhake Allah napa gathukne gampang. Akhirnya omong-omong anu biyen Mbak Wali iku sing uripe biyen iku le seneng sedekah. Seneng ngekeki wong. Lah ngoten lah niki ajarane untuk sampean sebenarnya. Karena sampean wis nglalekno benda sing wujud dasar niki wau sampean oleh sing sak temenane ilmune waliyuwun niki wau. Nggih dicontoh mergane tiyang-tiyang niki lek ten pesareane para wali-wali Allah niku kula nggih mboten ngertos. Tujuane napa? Lek jelas sing diomong nggih golek barokahe. Golek napa-napane, kan ngoten. Tapi mboten roh karepe lakune. Aku nang wali iko ben lakune kaya ngene. Aku nang wali iko lakune kaya ngene, nang wali iko lakune kaya ngene. Pasti setiap waliwon iki beda lakune. Lah kita mampu sing pundi ya kita jalani mawon seikhlasnya. Sepenting gak ngelarani awak dhewe, nguntungno sekitare. Jalan pun perkara mangke dituluki wali napa. Lek anjene dadi wali nggih wa alam bisawab napa terasi Allah. Lah mudahe ngoten Mas. Nek melalui bareng keris napa pendet mboten napa-napa. Lek misale disati Mas jenenge larang. Nggih. Matur-matur karena khotam niku senenge teng Mas Giman. Mari bayar larang balik wali teng Mas Giman ya Ini tergantung sampean. Sampean wis bayar, barang ku sak do, sampean bayar sampean wis gawa mulih merene. Lah niku kan nggih. Lek sampean gawa maneh wis. Lek sampean jaluk duit yo gak ono jenenge duit wis entek. Lah iku ono taken diterang-terangan mawon. Menawi sampean barang niki mboten cocok ten sampean nggih sampean berwafat diri lah. Napa kok mboten cocok ten sampean? Nggih kula mboten ngerti. Sampeyan ngoten jawab ngono tok. Wong dibayar kok lek jenenge dhuwit ya entek, lek jenenge barang ya iku sampeyan go maneh mboten apa-apa. Ngoten ae, Mas. lemu yo. Kan Jago besok boleh lemu ya. lagi lah napa malih regane juta-jutaan menika. Mboten napa-napa. Wong kita niki mboten ngakali kok. Mboten. Wong dodolan barang nyata ingkang wujud nggih benda-benda menika mboten napa-napa. Sing mboten jelas niku nggarai tukaran, nggarai dilono tiyang ngakali. Bener enten wujude tapi digedhe-gedheaken iki iso ngene, iso ngene, iso ngono. Lah niki sing nggarai tukaran, mboten kesampean napa sing diucapaken iki akhire tiyang protes akhire dadi tukaran. Lek mboten ngomong iki tak sadi sakmene sampean beto. Wong niku anjene barang gaib, anjene balik mriki malih tiyang mriki nggih sampean dudu. Lah niku barange. Wah cocok nang aku ngene-ngene balekno duwite lho. Lek soal duit pun telas akad awal ini kok sampai dibahas benda niki nggih sampean betul wasul malih. Ngono ae lho Mas gak ngono. Misalnya damar si arah gomo Mas. Nggih. Mendapatkan kekayaan dari seperti itu baik mana dengan mendapatkan kekayaan dengan kerja fisik
ngeten nggih. Misalnya Mas Giman karena ahli tirakat, nggih. Dengan mudahnya dia mendapatkan barang yang sulit didapatkan oleh orang lain. Nggih. Matur ngoten sing karep niku kathah. Siap membeli dengan nilai yang tinggi misalnya 100 juta. Karena Mas Giman iso merap nggih. Dan niku mboten sae nggih ya. Itu tetep di iterasi jenengan wow dengan dasar mahar. Biasanya bahasa ngoten didamel kan mboten jual beli Mas, mahar ya. Nggih. Tetep mahar. Lo uang itu digunakan untuk sedekah misalnya Mas Dimas atau membangun masjid, membangun langgar, sama dengan Mas Kardi hasil usaha murni fisik karena dia tirakatnya mboten kuat, gak gampang foto-foto 1 juta niki bangun musola. Nah gimana iki ngoten? Sayan pundi? Lek sae mboten saene menika nggih mangke niki nggih ibaratnya ngeten. Kita kerja secara tenaga Mas, nggih. Secara tenaga angsal yatra damel bangun musala. Niku walaupun mboten mewah wah nggih lebih barokah sing angsal tenaga iki ambo senajan bangun mek nggih mboten terlalu megah niku lebih barokah lebih manfaat lah sing tiyang sadean benda-benda sing kados ngoten meniku nggih melalui perdukunan ngoten niku biasae nggih wah mewah sae apik tapi kirang manfaat kanggo sekitare. Lah niku nggih panjenengan sing saged ngartekaken iki. Lah lek benda niku Mas, sesungguhnya benda niku mboten sirik, mboten napa. Sing garai sirik niku sing nyepeng. Benda niki wau termasuk umum keris dijaluki. Salah setunggal contone njaluk damel nyarang. Lek enten tiyang gadah manten-manten menika disarang. Lah niki sing garai sirik. Karena napa? Disarang niku seakan cara basa ditutup ngoten. Nggih, ditutup cek gak udan. Lah niku lek sing melalui Islam sing dibawakan oleh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku nedihken Allah donga, ya Allah kula nggadah hajatan pernikahan niki menawi sunatan nggih sunatan pernikahan. Pun jenengan udani riyin ya Allah jenengan inggiraken riyin. Terjadi mboten udane kalian udan nggih kendhakipun panjenengan kula makhluk mung sekedar nedhi ngoten mawon mboten napa-napa niku mengki awak ki ambek yang atus inggiraken buat diudanaken ten pundi bedane ten mriki Mas melalui lek melalui doa nggih umum mawon niku lek melalui keris lah sampai keris didepan ruko-ruko dicentelaken dukur pundi-pundi lah niku nggih sirik mboten nggih napa tersipun jenengan pun niki ngoten lah napa malih